Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'du. Faqala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adati wa fadha alaina barakati wa asrari fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu at-tasi'ata asyara utawi maqalah ingkang kaping 19 inggih menika anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu isine niku annahu sak temene Kanjeng Nabi kala niku ngendika sapa Kanjeng Nabi arba'atun minal khisali fil jannati khairun minal jannah. Arba'atun utawi papat minal khisali saking pira-pira perkara fil jannati ndek swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga nafsiha ya swarga. Maksudnya ada 4 perkara di surga itu yang lebih baik dari surga itu sendiri. Setunggal al-khuludu fil jannati khairum minal jannah utawi kekal ning swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swargane. Kekal iku sing luwih apik timbang swargane iku sendiri. Ai italatul iqamati utawi didawaknone meneng utawa manggon fil jannati ndek swarga anamu iku luwih nikmat li ahliha kanggo penduduk surga min wujudi nafsil jannati tinimbang onoe swarga iku dhewe. Titik. Nomor 2 wa khidmatul malaikati lan utawi pelayanan dari para malaikat fil jannati ndek swarga li ahliha kanggo penduduk swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swargane. Fa khidmatul malaikati moko utawi pelayanan dari para malaikat iku tadullu nuduhaken apa khidmah ala ziyadati irtifai ahli jannati ngatasé tambah luhure penduduk swarga. Mergo dilayani posisine ning kono. Berarti dhuwure swarga iku sik ana ngono Mas. Nikmat tinimbang swarga. Terus wajiwarul anbiya lan utawi tonggoan karo para nabi. Bikasril jimi wa dhammiha kelawan kasroi jim lan dhamai juwarul karo jiwarul ming wa dhammuha ming min iku ta Mas min kurbihim saking cedheke tonggoan karo para nabi fil jannati ndek swarga li ahliha kaduwe penduduk swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swargane iku. Pokok gak kumpul Mbah Mun, nek kumpul Mbah Mun isin. Malah kumpul nabi gak ya malah. Gak malah, Mbah Mun malah isin. Ngesro. Qala Allah Ta'ala, Allah ngendika wa hasunalan nemen apike ulaika sapa wa penduduk swarga. Iku mengkono penduduk swarga. Apane? Rafiqon kekancane. Maksudnya yo pas tonggoan karo para nabi iku. Wonten maneh niki sing luwih dhuwur maneh niki. Waridallahu lan utawi ridhone Gusti Allah fil jannati ndek swarga an ahliha saking penduduk swarga. Lelone Gusti Allah nang penduduk swarga iku luwih apik khairun luwih apik minal jannati timbang swarga iku man. Li anna ridwanallahi krana sak temene ridhone Gusti Allah iku akbaru luwih gedhi min jami'in ni'ami timbang sekabehane nikmat. Apa pedae ana nek swarga gak diridani. Konsepe piye? Ya mbo. Mending kan ridhone Gusti Allah. Nah nek mending padha-padha ridhone Gusti Allah, nek Gusti Allah ridho aku ning neraka kan lebih baik gitu. Ngono kan kudune. Iya. Kudune ngono. Urusane ridho syukur. Cuma masalahnya adalah swarga iku tandha ridhone Gusti Allah, neraka tandha murkane Gusti Allah. Kan ngono Mas. Dadi neraka dadi menyengsarakan iku mergo iku dadi tandha murkane Gusti Allah. Menyengsarakan. Kuwi rasane sakake. Hakikate mbo kan ngono.
begitu. Wa arba'atun utawi papat minal khisali saking pira-pira perkara finari ndek neraka iku syarrun luwih elek minan nari tinimbang neraka iku nafsiha dheweke neraka. Padha karo sing dhuwur iki, walikane. Siji al khuludu finari utawi kekal ning neraka syarrun iku luwih elek minan nari tinimbang neraka. Ai maksude tulul iqamati utawi suwene manggon fiha ning neraka iku asad luwih banget, luwih nemen gak enake ala ahliha ing atase penduduk neraka min dukhuliha timbang mlebune neraka. Mlebune neraka biasa ae tapi masalahe suwene kuwi lho. Ki sing luwih nemen. Nomor loro. Wa taubihul malaikati lan nyek-nyekane malaikat, mbuline malaikat. Mbuline para malaikat al-kuffara nang wong-wong kafir finari ndek neraka syarrun iku luwih elek minan nari tinimbang ning neraka. Wis tempat gak enak dibuli. Dipisui tambah enak. Iku luwih nafat taubihu moko utawi ngelek-ngelek at-ta'yiru nggih iku nyela padha mencela. Wa ta'nifu lan utawi aran taknif. Oh kok utawi aran taknif keliru. Taubih niku artine takyir, mencela, wa ta'nifu lan apa iku Mas? Ngrasani. Kok ngrasani nggih? Nek taknif niku manasenya bengis ya. Bengisi. Terus wa tahdid lan ngancam. Ngedeni ya. Yo. Ngancam teman-teman tahdid. Titik wajiwarus syaitani lan utawi tonggoan karo setan. Tinari ning neraka iku sarun luwih nemen. Luwih elek minan nari timbang neraka iku. Fa syaitanu moko utawi setan qarinu ahliha yaiku koncone penduduk neraka. Fil silsilatin wahida ing dalem rantai wahidatin kang siji koyo polisi ngono kae garis polisi. Siji ning kono. Sing terakhir niki sing luwih nemen wa ghadabullahi lan utawi murkane Gusti Allah finari ning neraka syarrun niku luwih elek minan nari tinimbang neraka kuwi. Iya wa ahlullahi lan utawi wali-waline Gusti Allah, tangga-tanggane Gusti Allah, layu baluna niku mboten peduli. Yo iki sing tak omongne mang. Min dukhulin nari mboten peduli saking mlebu nerakane idza hasala arikalane hasil lahum kadue ahlullah aridwanu apa keridhaan minallahi saking Gusti Allah. Jadi nek wong wali-wali tenanan gak penting nerakane, penting ridone ngono. Ngono terai. Sakjane, tapi kan ya ora trimo tetep. Terus fal hayatu moko utawi pira-pira ula. Wal aqori bulan pira-pira kala jengking. Lah nek jengkinge aku paham. Finari ndek neraka la tata'allamu biha. Sopo iki? Sopo sing la tata'allamu ya? Oh anu ya. Apa ula karo apa jenenge? Lara jengking. Iku ora ngrasakno lara biha kelawan neraka. Dadi sing ana ndek jero kan ana ula bareng. Lah ulane gak ngrasakno lara. Soale mesti dadi pitakonan. Dadi kancane akeh lho sing ngrasakno lara ning neraka. Ula neraka. Aku bingung. Kalau jengking neraka. Nyapo to Pak? Ula karo neraka kuwi nyapo. Lah iya nyapo sampean ning kono iku. Pertanyaan kuwi salah opo iki kok dileboni neraka? Gak loro jare Mas. Lha iya. Alasane opo ya? Roh. Tak dudu alasane. Opo kalau jengking gak loro. Gak loro ning neraka, malah justru nyiksa wong sing ana ning neraka. Li annallaha karana sak temene Gusti Allah, radhiya iku wis lelo Mas. Anha saking kala jengking karo ula, fiduhuliha ing dalam mlebune kala jengking karo ula, annara nang neraka. Mergo dilelani Gusti Allah iki Mas. Kena itu los. Gak loro mulane. Soale gak ndek dosa, tugase ning kono rek anune tok iku. Pak gula ndang hadis sing kuwi kula karo ula jengking mlebu neraka lah gula. Iki. Ya iki. Iki tafsire. Ya iki Mas. Iki tafsire iki. Nek hadise paling munine iku nek neraka iku isine ana kala jengking ana anu iku. Nyapa dene dileboni. Lah mulane ana pitakonan mari ngono. Lho berarti kala jengking karo
Iya kuwi malaikat. Oh, loro pisan. Geni tok ning kono. Nah, tibake ning kene ora loro tibake. Wong loro iku. Soale oleh ridho teko Gusti Allah. Ngono lho. Makanya lagi koncoan karo Uno karo. Heeh, ngono. Aman. Rokok. Dadi koncoan. Wal maqalatul isrun Allah alam bisawab bisil Fatihah.